ada si Gandrung Banyuwangi, salah satu ikonnya Kota Banyuwangi. Ayo Kang, Gandrunge dilebokne Kang. Sing ayu-ayuan dek, kue mulai cek isuk maumu wis tekan kene kanggo paring suko marang suko paring panglipur marang keluarga besar Bapak Herman ya nak. Nak-nakku kue ada sekok Banyuwangi ya nak, tekan kene sak perlu kue isuk nekani undangane Bapak Herman sekeluarga. Iya mau menawa ana welase nak tekok keluarga besar pengen paring suka marang suka pengen paring hadiah kanggo kowe apa ya disangoni ta wong kisuk kanggo sekolah ngono ta monggo kula aturi dumateng sedaya sederek nggih saking Bapak Herman sekeluarga. Wah kate joget bareng gandrunge oleh nyuwun lagu oleh ya sing penting lah ya sing perlu ya menawa sendok mari kene ana sing metu salah siji masih ndak duwe gula ya kenek ngono lho. Monggo saking keluarga besar mbok pilih badhe
paringi nyugoto lagu nyuwun lagon monggo kula aturi nyaluk lagu apa kira-kira sing enak sing nyemek-nyemek. Mbak Ayu, Mbak Yo, coba iki kanggo nerusno lagu sing wis mari digarap nang arek-arek nyoba digei greges cekne sing rada ayem ngono. Mbak Dinda, greges saged? Ya lek gak iso, ha? Gak saged? Ya wis greges, monggo Mbak Ita. Monggo kula aturi dhumateng sederek-sederek. Saking Bapak Herman mobilnya badai juga ada lagu aturan joget monggo Bu Sage. Saya suwi ya tertutupe matur sembah nuwun matur keluarga besar bagi Bapak Herman. Tembang wis kaporo nyoto mbok sumba aga semua enggak ake ya teh. Saiki diaturi. Ayo si ibu tuan rumah, bapak tuan rumah kepengin nyogoto lagu apa ngono nok. Monggo mbok menawi wonten permintaan ibu lagune napa tak aturi. Nggih. Satru gandrung satru. Ana kancane nggone satru kabeh rek.
Nggih, tembangnya napa niki? Hah? Banyuwangen, ya jelas nggih. Ya, Dik. Adeng-adeng biayen seblakaken malih sampur iki ya, Dik. Heeh. Paring lelagon sing nyemek-nyemek ngono Mbak Ita. Kira-kira diparingi apa ya? Kayak ana biru-biru kacang lanjaran. Ya ah. Iki minangka ceritane singa manunggal ngono ya, Dik. Ah. Lah iki Bapak Herman, Dok. Ah. Wis padha nyumanggaake paring bunga-bunga sosial kanggo kowe ya, Nak. Ah. Disyukuri matur sembah nuwun. Nggih. Kok melawi badhe nyarek foto, monggo Pak. Di foto. Kalian gandrung-gandrunge. Kacang lanjaran ya, Nak. Kabeh uang kuwi ora moro-moro kepenuk. Kudune tekan ngisor dhisik, soro dhisik ngono ya, Nak. Iku ceritane lagu biru-biru kacang lanjaran.
Monggo tasih wonten ingkang badhe nyugata lagu Ibu, Bapak. Ya wis. Krana iki wektune ya dum. Didi eding ya nak, ayo saiki sampurika sebelah ki malih paring salam panghormatan, salam tabik marang Bapak Herman lan sak keluargane ya nak. Kang Ucup, ayo nok-nokku iki dibialekke marang omahe dhewe. Dewi, tarik Kang Jerdi.